Soto diwadahi bareng bareng ditinggal bojo mlungker kaya trenggeling. Mulane sing rukun ta. Cok geger-geger. Negara kita kemari balot dinawe perkara sanjang pangan gampang telek sing penting dolor srekepa nyambut gawe perlu kanggo nyukupi rumah tangga kita ayo padha sing ngerti nek nyambut gawe sing ngerti ayo padha ningkatno produksi tani perlune supaya lancar jane ekonomi pancen umume negara kita negara kemaripan karto tur arahnya bidang sanjang pangan ayo diutamakno supaya makmur uripe bangsa kita tapi syarat sing utama kudu bersatu ojo sampai tukaran apa sebab bersatu iku dolor pancene perlu supaya negarane cek tambah maju mula nang pancen perlu tuku welut dina Sabtu paing lunga nang greke wong dadi manten kok balak-balik semaput sebab eling kuburan Gresik kasih areke pancen cek gantenge kasih sopan santun anake wong soge sing marai eling dudu apa-apane sing dadi ati brengose meting krang dhewe ayo mlaku-mlaku cak ya
per loro ya. Ora nyono ora ngimpe ana kecel dadi ketempe no peteng aku umekai cacak sing tak kudu bebek ne bojoku dhewe mula aku kaisinan terus ngalim aku ngetan kepethuk arek no peteng-petengan bareng sing tak jawe dadak bojone paman tepak guyang jarang diguyang pinggir lapangan cabas seman melayu ngetan diuber hansip garis nyolong kentongan namung semanten citungan pulau jalan goteng borong karesa ayo ngitung didik dirit jagane lek ana maneh soalnya sing ngarep wis kaya ngono dadi saiki mari dirit-irit dilos maneh dadi ngetokno dhuwit lek terlalu bral-brol iki sing mburi doyong tapi wong mosok kurang akal jadi aku ben tau ngomong kantong iku suwah tapi lek akale cak blontang panjenengan akeh saiki marung barang kerupuk sak blek buka jam 1 bengi tutupe jam 10 bengi tadi pendak bengi oleh Joko warung sampai ngantuk kebendak kebentuk sampai rambutnya entek ketatap meja ini Wonder Blonde berubah lho jare penoleh ana Amsterdam kono celukane Wonder Blonde iya tapi lek ndok Amsterdam lek ana Inggris kono Nederland Van de Blonde. Moson. Van de Blonde. Iya, dikake Van de ngono. Iya. Aku saiki bisnis. Oh, sing ngurusi bis Bali ku bener ta? Prasamu kondektur saya. Bisnis iku saiki dagang. Oh, dagang. Marung. Mosok gak ngerti. Lah kalebane surat kabar. Oh iya aku maca nih. Sing gelek maca komik seru. Iya. Lah apa warung dilepono komik? Maca surat kabar nduk pojok sih. Iya nduk pojok dhewe. Iya, warung peok. Iya pancagake kurang siji kok. Warung pojok. Warung pojok. Rame terus yo. Wong gegeran tok. Hah? Gegeran terus. Lho wong prauto kabeh mandek ngono kok. Mogok ta? Gak ngetap bensine. Yo andok. Lah apa mogok nang ngarepe warungku? Maneh peno cek gelis kesuwur ya. Iya. Peno iku nggawe kaset titik lebokno nang amatir-amatir blontang marung dadi nggawe lagu dhewe. Iya. Lagu ciptaan peno dhewe. Wis sik mburi iki ya tak lebokno nggone apertensi. Terus ya apa? Jenenge warungnya apa? Oh, wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebok. Wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebok. Lho. Ojo kaget ngono iku walas-wales e, Cak. Iya, antarane hukum karma. Aku yang menyadari. Lah iya. Karma. Lah iya. Dadi saiki ana sapa sing mrono perlu dilebok surat kabar tawarega, Pak. Iya. Dadi riwayat sing wis kudu eling sampean. Iya, kudu menyadari. Mane wong andok nang rene iku kudu mlebu wis kudu ninggal dhuwit dhisik separo. Ngono kok potong tek pira potong. Rumah samu opname ta ya, Bos. Iku gak nggone rumah sakit, kadek bayar separo iku. Lho, jare sering-sering pernah dibijuk arek-arek. Iya, kadang-kadang nek kanca dhewe wae wis ndablek kuwi. Sopo sing gelek rono sapa? Sapa maneh? Wirai. Hah? Wirai. Wirai iku lak bonmen. Oh, iya wong cedhek ya. Iya, gak apa-apa wis tak anggap wong rewang ngono. Wis biasa deh. Lah, dinis nduk pinggir warung penapa niku? Iya, jane saiki ya melok pemborong dek. Borong apa itu? Mbo borong gawe mbo ya. Nyambute gawe ado mangane nduk nggonku.
Cuma masakane opo ae nggon meniku? Lho macem-macem. Masakan cit ono? Hah? Masakan cit. Masakan cit? Iya. Ono maneh? Iku ya apa lek carane masak cit iki? Ngulek sambel ya bareng dicai tetus. Aduh apa niku macem-macem. Masakne apa cit itu? Warungnya masih cilik serba ono, Cak. Iya, aku iki sego rames ono, rawon ono, sop ono. Oh, rames. Ono. Diramesi? Hah? Dadi diramesi. Sego rames iki gak diramesi. Sego diru uwek iki. Apa? Dikremesi lho, sego rames. Wah, rames iku macem-macem ya ono tempe, ono daging. Oh, ngono iya. lho. Dagingnya delok-delok. Daging apa ae? Macem-macem, kadang-kadang dagingnya gajah. Tapi gak apa-apa, Cak. Gak apa-apa wong sing penting lah income. Iya. Uang masuk. Hah? Uang masuk. Ya nek wong metu lah outside. Sing penting lah uang masuk. Income ya. Lah terus Tapi nurut arek-arek iki lho. Iya. terus langganane pokoke akeh. Iya. Iku ngladeni wong, Mon. Apa? Ngladeni wong. Iya, kadang-kadang ya hansip. Lho. Kang lho arek cilik-cilik iku ana langganan barang. Iya, kadang-kadang arek cilik barang. Nek arek cilik gak merupakan dipencuk. Oh. Ditakir. Kon sakane selamatan 8 dino ya. Wah, kon iki wah. Kombine apa ae es ono? Es ono, es setrup ono. Anu, sidik si es. Hah? Aduh patola sih es. Wah, kon iki wah, kon iki. Lah ono sidik es gak ono kono. Sidik lak bolo dhewe. Iya. Jadi sak kantor mbak awak Sak kantor, iya, Ya apa elek sih? Ya elek penuh timbang sidik. Iya wong kono diramut aku gak diramut. Lah pene iku salah kaitane lah. Nang bos kaitan wis ngono dadi bos iku. Iya. Kabeh ku nggo rezeki dhewe. Tapi iki karinotoi. Nah, Karinotoi lek panjenengan iki lancar penuh mesti diangkat maneh. Iya, Mas. Ya diangkat tansah gak dintep ngono gak apa-apa. Tapi diramut maneh. Ya wis mudah-mudahan. Cara kucing dibuak ngono. Heeh. Dia Upamane kucing. Iya pamane kucing. Iya bener. Terus aku ya anu apa? ngedoli wong ya tak perkiraano ya an. Iya. Nek satu iso siji dhewe, sembarang tak layani. Lho kok siji apa? Lah saiki nek 250 bare satu sak siji tak ngedoli sego. Iya. Ngene lho. Lek kanca piro lek kanca? Nek kanca ndelok-ndelok. Kanca iki gak celana tak gak sarung ngono. Oh ngandel lah saenake tak bangga sarung bangga celana. Biasa nek sarung njaluk murah ngono lho. Mosok gak ngerti kono. Nek celana wis rada bonapit lah ngono ta. Apa mau gak ada sepatuan siji dhewe? Siji dhewe. Iya, lek apa mau gundulan. Gundulan wis gak perlu tak kei sego, tak kei permen ae. Ya sing gundulan iku golek gak bayar. Kok kon seneng nek ana kanca teko rae. Tapi daftar makanan lah ana kono. Macem-macem sate bareng ngono. Suike. Hah? Suike. Teko anu wis Kodok. teko kodok. Iya. Ono, teko kodok ono. Ojo teko kodok, teko trenggiling ngono ae. Suwike ya teko kodok lho. Ayo, artine kodok kalau akeh macam kintel-kintel. Kintel mosok Mas. Iku ndelok-ndelok. Nek sing mangan mendem doyan kintel lho. Tapi foto peno gedekno dolan ngarep, terima dodol kintel lah. Lek peno nduk ngarep digedekno koyo dodol kintel. Iya Pak Jajah. Panjenengan kudu duwe publikasi Pak. Iya. Cek buru ki tak gawane arek wedok supaya ada daya penari. Iya. Nggawa kok arek teko luar kota. Arek Trenggalek loro ngene. Saya kembang-kembangan. Lho kene rong dino mati karo. Saya tarik ya kepaten. Hawane panas ya gak kuat. Iya perobaan ya. Kono kan pegunungan ya. Wis saiki gak perlu kakean pengeluaran depen dhewe pokoke sopan santun guyang-guyu. Dadi masih gak ono wong tuku peno kuwi belajar mringis lho. Meneng-meneng kok kaca mringis. Engko lak ketara sing ndi sing gendeng lak ya. Mringis ae. Saiki ono masakan Podomoro iku leksanane bab Podomoro iku akeh wong seneng ya. Apa masakan apa padha Ya sembarang ana Datung Moro wis dadekno siji. Terus ana Brambang Moro suleten sedep-sedep. Kadang-kadang ya ana wong pesen sampah ya ana.
Kabeh dimasak ya apa kene. Dolah ya. Terus bagian keuangannya sapa lak kudu ana keuangan. Satu dhewe aku lak gawe cetekan ya apa jenenge? Komputer. Iya komputer. Iya. Ya itu. Iya. Tak tukokne kok lek digemu gano kandok. Lah pane sing tak pijet to gano kok salah. Repot ya. Ngene lho. Amri larise ngarep ke ana warung blontang dengan urut sekali. Jadi ambek ngurut pisan. Ngono lho dadi kok wong. Ya tambahno tusuk jari cek tambah tua. Iku lak male pijet kabeh lah. Gak apa-apa lak ana Sing loro. penting ana income. Saiki pamane ana wong loro situk mangan situk pijet. Sing kondisine sing ndi? Iki kudu Iya ora. kudu mburu dhuwit lho sampean. Iya pancene. Ayo tak badhe saiki urut karo sing mangan kondisine sing ndi? Atuh sing urut didhisikno. Sing urut didhisikno. Lah sing mangan lak ngenteni. Lho engko kenteni urut cek mangan maneh. Urut e wetenge dipecet. Dadi mangan cek akeh ngono. Ah kok ngene. Ya gak iso digaro-garo lho, nek garis pemisahe lho. Lah. Wah. Waduh kon tak peseni helder lah apa kon gawane beldok ngene. Wah iki gak kereng blas iki lho. Apa rek? Waduh. Lambene kaya kura. Repot akhir kepethuk kucrek iki repot. Gak. Guyon. Iya wis lumrah wong urip iku kan kudu guyon. Lah nek mangkelan Lho. iki gak itu. Ya lek guyon nek maton gak apa-apa guyon maton itu kan gak apa-apa. Iya. Saiki ngene aku metu blontang ambek awakmu iki lho. Nanging tak hormati. Tak jam mangan. Kon iki temen ta. Lho iya kok balik-balik mangan warungmu iku bosen. Sing dodol kempro ngene. Pancene kempro teko gurune kok. Nek kempro tambah lari saya. Sugihan ngono ta? Iya. Ojo menjaga kebersihan. Sementara ambek tole gak anduk nang warung peno. Nah, Ayo iya. golek rumah makan. Man warung liyane peno, man warung liyane gelem. Ya gelem. Pokoke ini ya apa iki? Lho. Duit ta? Iya. Lho aku. Jadi temen ta. Iya. Ojo sampai mari mangan dadi perkara ya. Lho aku rek. Wah, iki ya percaya ya. Tapi gak keberatan ta. Enggak. Aku iki mborek rek piro ae. Iya. Aku arek swidak ya tak bayar ijen. Lho. Itu mojo. Lho ora Aku blas. rezeki. Blater iki. Lek gak ono. Nek anu ya tenten rek kono sing mborek aku ngono. Lah ya iki sing gak enak teko bene. Tapi Ayo gak ya. mangan, iya. Manang ndi? Peno iso mangan ta? Hah? Iso mangan. Umur piro gak iso mangan. Lho gak ono bae untune Lah, loro. mbok menawa kok atik ndulang dhisik lah malah dadi resiko. Gendeng tak kare dudulan. Wong kasih mangan nang. Lah cuk napa tak kangane? Ayo apa sih sing tak kangan? Ya sego. Lah iya wong atase sego. Lah. Piro kekuatane sego? Lantang ae. Ngene lho, Dang. Pokoknya gak bayar nyesek ae. Sege. Sege. Mangan nang warung ambek mangan nang rumah makan. Kono nek mangan nang rumah makan dia apa sih? Mangan biasa. Meja didep. Heeh, lho Lho, kursi. Terus dipangan. Dipangan. Iya. Lho alah. Weteng peno nek nekuk, Heeh. iku oleh gak iso akeh. Iya gak ono. Ndingkluk kok. Carane njajeri ae wong andok, peno nok mburine wong andok iku mang. Nah. Jagani mbok menawa sing andok manyendok, luput oleh ngemplok, caplok ndek. Ambek melet tapi. Iya, ndok apa ngenteni mricite wong. Oh, jagane nek mbrojo. Heeh. Iya nek mangan lah nek rokokan. Kaploken. Mbrojo bis gosong kene. Kan niku ya apa kan? Ri, wong tuwek ri waktu gitu. Lah iya ya apa len gudo wong. Nek ngenyah, ya ro ngenyah ta? Ngenyah. Ngenyah seger. Dicapi Oh, dicapi. mulu Kecapi, ini. kecapi. Nyaplok. Iya. Pada umumnya pernah iku nek sak sendok ngono pirang kecapan? Nek sak sendok. Iya. Ya rong kecapan cukup. Lho. Delok gembuke sego lho. Waduh. Lah nek wis encer kok dikecapi terus. Wah, kok iki. Aku mantap bener. Kliru ta? Iya apa? Waduh, nek sak sendok rong kecapan iku nyiksa weteng Peteng, peno. kurang halus. Sak sendok 40 kecapan. Nek wis lembut dilek. Berarti sak sendok. Awak sehat 40 kecapan. Lah nek rong sendok. 80 kecapan. Nek sepiring lak sedina sewu. Iki mangan tak endek kos. Kok lah iku gak ngerti peraturan kok apa ya.
cara ricane wareg maneh. Mangan sak sendok, diombeni sak gelas. Nah, iku peraturan iku. Apik. Ngene titik ngombene akeh, tambah cairan. Jadi sak sendok, Ngombene sak Gelas. gelas. nek rong sendok, Rong gelas. atau ndi sak sendok banyune sak drip. Buyar blendingen wis. Wah, kene iki. Lho, lah nek kuat Ya apa kate cairan barang. Ri. Wis perkara mangan cek diatur kono bas dipangan bas diusup-usupno nang irunge. Sing penting ngajak mangan ngono lho. Lah ya diatur dhisik ta. Wong atase mangan ae. Gak ngene diatur mangane ya. Ya apa? Iki lek mangan lak kesuwen, mergo untune akeh sing wis gak ta. Iya. Saiki cak blontang ya mangane dijungkir ya, Bu. Iki sak ndukuro yo enak. Yo, pengen di. Dadi nek ngene lebokno wong kelelep ae. Dadi banyune lak nuncet ta. Lapa mang dijungkir iki? Kono iku mosok kalah mbek lawa kalong. Ya apa? Kalong nek mangan jambu ambek jungkel ngene. Iya soalnya lak wis latihan. Lah nek aku dijungkel ya numpep aku. Di mana apa di, Pak? Ah, mangan rek. Ibu restoran Beleng. Wong telu. Kursine mek loro lho iki. Kursine mek loro. Oh, sing loro kon ambek aku, lho nggo kono. Ya. Lah kon jaga lawang. Aku jaga lawang. Heeh. Jagane ono musuh teko. Wah, aku Lebon telu wis. Lebon telu. Lebon telu. Iya. Iya. Heeh. Babu diceluk. Keranjang jaluk. Gaya apa nah? Lah kayak nutupi kau ni kan? Apa jaluk keranjang iku? Yang jaluk bone iku lho ya. Bukune. Bone panganan iku lho. Iya. Lah macem-macem lho Nulis ngono. dhewe. Ngerti dhewe ya. Kon biasae seneng sego apa? Begule. Aku rawon. Lah kon tang. Masih sego wadang lah arep ae. Sego golong wis ono kene. Senengamu apa? Sego apa? Duduk selamatan iki. Ya rames. Oh, sego ramon. Mari mangan dulu. Iya. Ini kok gak rames aku buntut ae. Eh? Kok buntut? Buntut apa? Hah? Buntut apa? Buntute becak. Lah apa buntute becak iki? Tapi tak celeng ta. Lah kono masake apa lalu? Apa buntute ulo cabe? Wah, kene iki. Awur. Ya buntute wedhus. Ya wedhus. Wah, mari mangan. Iya. Ngombene diatur. Ayo. Kon perlu ngombe apa lo? Susu ae. Nah, aku bir. Lah peno. Banyu adem ae. Lo kok banyak adem? Iya tahan lama wis. Ah, jaga gengsi rek. Oh, gade ganti-gantian wong telu ae gade. Oh ning ngentekno gengsi kok. Kancane mburi ku akeh sing ndelok aja sampe sini-sino. Bir. Mari bir. Rokokan. Biasane kon rokok apa? Kretek ae. Aku rokok putih. Lah peno. Ah penjalin. Kok iso penjalin iki? Iya. Gawe nambahi untu loro bareng ya. Ya rokok kabeh ngono lho. Mari mangan. Heeh. Mulene iki numpake diatur lho. Iya. Ya numpaki berat. Ya mah bebek. Nah, aku biasa mentor setan. Lah peno. Hah? Peno numpak apa? Ya aku gandol perahu tuh ae apa. Ya gandolan ngono nek gak cukup. Total entek pira kira-kira? Hah? Entek pira kira? Paling-paling nek wong telu paling-paling 10.000. 10.000. Iya. Lah iki ana dhuwit 2.000 karine tambah ono. Tambah ono ta? Iya. Aku mah ya gak enak kok. Pikiranku mesti gak enak. Pernah lah kate blonjo lah ono dhuwit sian. Lho nek ono ya ono. Nah iya. Kon seneng nek aku turun jopo. Ya, Aku seneng bojoku lah. ngadaku wancan kanca-kancaku liya gak kaya iki kok. Sabar iki kene. Kon delokane iki sume iki delok ndak kaya wong ambu-ambu. Kene saiki aku sing ngatur. Ya aku iso kenal. Acarane sapare gagal. Saiki acara melok aku. Nanti. Gogone sik. Iya. Apa? Golek iwak nang kali. Oh, golek iwak. Dadi iya gak usah kakean pengeluaran. Ya pernah nyemplung dhisik. Heeh. Santene dhuwur. Iya, Ya. dino loro. Oleh iwak ta. Iya. Dadi aku nyemplung dine. Iya. Kan minta jojo. Iya. Lah timbangane ngono, ae disetrum ae apa. Akeh wae sing mati, disetrum ae. Kartolo yang ngono kene. Lho, apa? Wis, nek peno gak gelem gogo iwak, kalau peno gak mudun dhisik. Peno nang ndukur ae. Aku Iya. ndukur ya. Iya. Ya awak wis tuwa Iya. ya. Aku betolo gogo iwak. Gogo iwak. Engko aku lewat lele tak unjalno ceklen. Cek. Tampanan. lele. Nah, Tekelen cek. cek pinggire ndasi kok cek. Ya, tak unjalno. Lulut lele. Iya. Nek lulute lulut. Iya. Lah nek kepatil. Wong lele ku nek mati panas kadem. Lah mana peno kalah mbek iwak. Hah? Mesti kalah mbek iwak, nek peno dipatil-patilin dhewe. Apa sing tak gawe mati?
macem-macem. Wis gamari lek perkara mangan aku sementara mangan nduk warung Cak Blontang ae gak ado-ado ya. Rona ya. Iki kukut kok. Wah, iku ngomong si akeh lho. Ya apa sih kok wis suwe. Wis suwe apa? Lho, masa kok gak turun apa? Kena landasan lho warung iki. Landas, tapi oleh kerugian. Oleh kerugian biyen. Tapi wis entek. Dari tangannya diganti nek Nusa Kambangan. Rencanane mberono. Nek gak salah mbek kon antarane iki. Wah kon niku. Wis ngene perkara objek saya kira wis aja ngurusi kanca. Iya. Pokoke kulo marung dhewe ya. Rugi badi PN lah pun nyambut gawe apa terserah. Oh biasa ya melitur ae. Alah, Loh, kenyek iki. Penggawan jak senenge kon iki. Melitur iku pira sini? Lho, nek negara kan melitur kapal terbang sapa? Iya. Mangkane kulit gila. Bletar-bletur ae. Kapan mau gak tambah gila pinggir. Wis timbangane nganggur kon. Ane, Menen nang omahku. apa? Omahku plituren. Ya wis. Wis aja kuwi ana, aku tak mulai rak. Wah, Iya, mulai iya. den wong. Wong pernah mbek aku ya kembang sentul ae. Mau sing ngalor aku ngidul. Ya ya. Ayo. Ayo. Ini ya kan iku. Kabar emang di mata apa? Di mata apa? Di moto apa ya biasa ya diseret ae rek. Oh kabar tak no. Pak, kayaknya rezeki karis belah itu. Ya kon niku wah kon niku termasuk wong tani, mosok gak ngerti sih. Panen ben wis saiki siji. Nek panen biyen niku repot, pengairannya kurang lho. Kurang lancar. Wis blate cara mlayu ta. Pengairannya. Banyune gak lancar lah, saiki diatur mek irigasi. Bae oleh piro? Oleh piro? Oh nek iku. Kok siap sih? Ya iku le nek pitung pintal. Lah ngono wae. Panen ping 3 iki. Oh, memuaskan. Pinter. Menyegarkan, memuaskan. Ayo. Durung kedele. Iki rencanane tanduri apa, Jang? Ya, Pak. Tanduri apa? Kecubung. Ya apa nandur kecubung? Enak ngono cek mendem kabeh. Kon niku Saiki usaha semua. yo balik jami sik nang pari maneh. Iya, kan CJ. Iya. Apa wingi iku mari IR terus apa? Lah iya. Mari macam-macam ngono lho, Mari kan. mari IR Raden Mas ngono rene. Kok kon niku Pari. lah ya pari, Dik. Untuk Raden Mas. Mari pari kedele terus iku menyok pohong kape. Kalau pendem di mayit barang ngono kan. Blakrak sampe niku, nek jak ngomong temen niku kok. Kon pringisan ae ngono, aku wae mangan. Merteko sawah delok banyu wae mangan kok jak badean ae. Kok Kok takon hasile kok gak oleh sih. Engko hasil total mburi lak ngono nglupuki piro bayare wong piro lak ngono. Kok iya nyene gak sampe kandange dhewe, mangkane sampean niku aja sembarang buruno ta. lha kok wis suwe sik balung-balung pe arene. Ya ngerti ditandangi. Cuma aku lah sebagai bos lah saiki. Bos apa? Bos apa? Bos apa? Yo ngatur pari lho, pertanian iki. Lho aku wong cukup bareng. Alah Kang, adane sawah hektaran, wong sawah sakmono ae. Masih sak cuwi lah diatur ah. Kon niku. Nek ngature pinter ya hasilé akeh. Lho iya lah kok nyandang foto mangan wareg. Kata kok sapa itu? Ayo ngomong. Apa? Ya teko makmu. Ya teko wong tuamu. Ya gak apa-apa saling membantu. Cuma aku pesen ngene ae. Kanca yo akeh. Wong aku nek kene termasuk wong asli kene. Wong pribumi kene. Wong TIY kene. Akeh. Lah yo TIY wong asli kene. Cuma kanca nek rene yo hormatono. Apa kemampuanmu? Iya nek ana ya gak perlu ngoyo-ngoyo sih. Iya. Soale meneh iku nek gak salah ben meneh iku panen ketan kok dhewe. Itu ku ya apa? Yo tetelno iso. Netel ku ya apa sih? Yo netel ya apa? Kok wong dewok. Wong wedok gak ngerti netel ya apa? Alah wis gakakan macem kan, ketan ya wis padang ngono ae tak kei klopo. Lah iku anu diceplok ngene lesu ngono, Dik. Ditetel. Oh, dilembutno. Dilembutno ya. Mari dilembutno terus. Dibuat perapatan kene. Kok
Mau dirembutno diapakno ya ditetel bek kanca Surabaya teko sing ado-ado. Cek ngono ketan. Dibunderno iko ta. Iya. Kendang. Lah iya, mek bunder to kek ora udo nek glindingan ngono. Apa arek kok jakno ngawur ae. Gandengane biasa tapi kok mbek tetel. Iya enak dene. Waduh. Iki aku ape metu sih, Dik. Soale tapi tuku mes apa? Gawe ngemes iku ta. Iya, gawe ngemes kali. Kok kali dimes. Lho gawe ngemes sawah. Ayo. Lho. Monggo. Mosok pamile gua. Ono ta? Oh iya iya. Lho. Tak blontang. Oh. Aku gak panggil barek bojomu wong panggil. Iki Jangan lawas. sapa iki? Wong Ambon ae. Wah repot ambek bocah terong ya. Ini ya. Kate panggil barang apa nih? Bener iki ya. Bener ya. Gede cilik sik hubungan famili mbak aku. Lah ya apa maneh ngono kate panggil. Lah iya, mosok ngilokno aku iki adik peno kenek. Ngilokno aku buta terong kok kaset sih. Aku lak suwe gak tau sambang mrene. Lah iya. Ya apa kabarku waresane lak ngono ta? Ya pengecu peno, Cak. Lah iya. Tapi aja ure-ure wadine dulu. Gendeng ta? Oh peno ngono. Kon tak Anane kaplok aku pisan iso ngomong. Anak aku iso ngomong dulur sebab peno ku anake Nyai Raki lak ngono. Iya. Iya, pancen ya bener pancen. Ya iya. Tanggep dulur ya dulur. Iya. Ya ta, tanggep kanca ya kanca. Lah iya. Ya apa perkembangan pertanian nunggumu? Wah, nek ngomong gegetutu lho, Cak. Ya opo tek. Ini dimandes tuh. Kuat omong temen ya diguyoni. Ya ngene lho, marakno gak doyan mangan. Yo, ya apa kabar iki? Yo kabar apa? Ya oleh pendungamu ya. Yo mesti apa kabar? Ya oleh pendungamu. Lah anak peno Edi Slamet kok sik ono ya? Oh, saiki tambah maju arek. Mosok? Heeh. Tuturane kurang ajar arek iku. Lho, kok iso kowe? Oh, nolong pacul rene. Edi Slamet nolong paculku. Pacul iso. Ya pacul lho mburi Joko gak pamitan gak balik-balik sampai saiki. Iku arek maju goblok. Oh, arek nyilih pacul gak pamitan gak balik-balik ada maju. Soale dorane lak nduk nggonku ta. Dadi kadi nandingno tok ae. Oh, iya ya. Gak ngali aku bingung ya, wong gelek mrene bingung ya. Lah apa bingung? Lho, lah wong ya apa malah luntas tok ngene. Oh, penghijauan. Iya. Rene awak dhewe pager tembok gak iso. Pager luntas. Iya, ketoke ya rajin. Lah iya. Apa sing hidup aku, Cak? Hah? Nek apa sing hidup? Kalau isi mati apa? Apa tak hidup ya apa sih? Lho, dhewe kan ado ambek puskesmas. Oh, iya. Lah ngelune sak waya-waya aku gak ado-ado. Ya ono bener ya, iki maju ya ta. Iya kok, Pak. Mbak aku bojoku ae. Iya. Masa ket manggane suguhane. Ya apa? Ditetelno. Hah? Ditetelno. Lah nek ono lah apa kate ditawani wong gak loro, ha? Lho gak ngono, maksude kuwi ya. Iya. Awak dhewe panen beras ketan, ta. Nek peno gelem ditetelno, ya jarene bojomu, tekoke tak teteli ngono lho. Kon sing lak mimpes balian. Kene beras piro sih sak kilo? Kene gak salah ya biasa nyari 275. Lu larane. Lho. Larane rek. Oh tak ngono apa sih kono wae. Nanduk kono piro? Lho kono ya apa sih? Murah kono. Piro sak kilo kono? Lho. Sak kilo piro? Coba selawi. Selawi rupiah ini. Lho rupiah? Iya. Sak kilo itu? Iya. Beras apa? Lho, beras kencur. Hah? Cabut peno kok selop iki apa? Wah, kok iki juga tutu. Lah makane kok lak kandhani ta. Lho, wis aja dateng beras bar kok gegeran lah kok iki wah, kok iki. Peno iku luwih dikiru anak peno di Slamet kok ngono pekutuk. Kok peno iku? Iki ya apa rupane ono kemajuane. Iya, Pak sih. Apa? Sik durung tuku kendaraan ae kok. Oh, aduh. Tak ya. Tak kan dong. Asik no tak ada kasih ini. Iya ya. Upama mau tuku kendaraan saiki iso, Cak. Kon temen. Lho, tapi aku jaga awakku, awak wis tuwek, Cak. Iya ya. Kena angin. Heeh. Tak kena. Iya ya. Tapi apa elek nek kon iso tuku kendaraan lak tambah maju ta? Iya. Sing umum sapa? Iki lho ono kendaraan didol nek kon panjene gelem. Ono ta? Ono. Apa iku? Gak perlu tuku kabeh. Apa? Tuku mure gitu. Karena enak kan? Kok omongane Dikelompokno. Mori lho gawe apa? bener ngomong karo aku gak sungkan dari bojoku ya. Suka apa wis anggap kaya dhewe.
Lucune sepeda siapa? Lho sepeda aku. Iki gawe nang sawah-sawah iki. Nek panen ya wong kedele. Masih kamen. Iya. Itu tumpak sepeda kene ya. Bangunan dhewe rupane. Iya. Nyisir ya ben tuku ragalane. Gitu kalau itu bisa. Ah mula kabeh kudu ngono. Iya. Tanpa Riwayat iki ta. Oh, riwayat. Duit teko biasa lho kan. Jangan ngono perlu kok decis ya. Perlu kok decis misalnya aku maling ta apa? Nek duit sepeda iku teko tetel. Akhire sepeda iku gembuk ngono lho. Kon tak kandhani. Apa omongane kowe aku nawas omongane. Ya sepeda iki yo aku oleh tuku dhewe ya. Iya syukurlah. Titik-titik ora sing dikumpul. Tapi tak cilik sedih apa? Bener ku. Jadi Nek sampean ya apa sih, Cak? wong atasi wong sedih lu ae piro suwene sih. Kok sepeda iki minangka sikile adik sampean. Lah kon mosok gak iso gawe teken ae. Lah aku iki senter tak lumpuk tekenan niku. Lah apa kon gawe sikile sepeda iki? Maksud adik peno cak ya ning nang sawah, panen kedele ge ngangkat kedele, panen pari ge ngangkat pari. Sepedae kon jemblung nang sawah lho ta. Kon iki seneng sora kok. Anane sepeda nang yen lak kempung sawah iku. Lah apa kon dekek sawah? Wong iki nek bathuk jembar ya ngene. Iku bathuk ta lapangan iku. Ya apa maksudmu? Maksud ngene lho Cak Blontang ya, Cak Blontang wong ganteng anak wong gendeng. Ya rungokno aku goblok, rungokno goblok gendeng raki. Ya. Nyai raki. Ya, Kon iki guneman metu teko ero ngono. tak ngono, kok kuwi aku aku ngomong ringekno. Lah iya, Aku ngomong ringekno sepeda iki minangka sikilku cari bojoku. Nek nang sawah panen kedele tak untingi tak mot ngono tak gomule. ya tapi titik sikil minangka cek cepet lak ngono. Iya. Ngono ae sikil. Wah, merobak grammar. Omong kaya jiya omonge. Adek jiya padha nek iki. Mari adek jiya nasri plus ris. Wis tak oleh tak oleh. Apa meneh perlu kok ngaku dulur aku. Foto sasamut, foto limut. Ya kok iki. Kenan di sepeda. Salah ngetero anakku. Ya apa ya? Di keterangan di. Lho ngetero nang sekolahan. Iki lak wis daftaran ta. Nah, lah nang sekolahan kok sepeda. Gampang. Ojo bapak nyiksa batin anak. Lah iya. Aku sepeda lak ngetero anak peno sih. Iya. Anak peno titipno prauto tangki. Ate ndi dititipno prauto glo tetes. Kok niku wong arek dititip. Watase arek potongane gak kalor gak ngidul. Arek iku kena dijago, Bas. Aku apane, Cak? Arek iku durung apa-apa wis pinter dadakno. Lho ya iki slamet iku. Lho, kon iso maca ABC. Ya, Kok kebacut, Cak? Moto ABC ae kebacut lho iku. wis tak gawe sedhi ya. Ya apa, Dik? Kasih Nek kon panjenengan ono sewane ya tak sewani. Ojo. Wis tak sewani. Ojo. Ya sampe kuwi sekno. Apa kelambiku tak dekek kene? Yo, temenan. Wis tak kemejanku tak dekek kene. Oh, berarti gajimu tak gawe ne. Tuh. Tuwale. Sama bojol iku lan. Oh, enggak benjo meja kuwi. Oh, lunga-lunga ya kemeja trili ya karo bale. Gak perlu cahane nek sampean gawe yo gawein. Iya. Sampe dulur rela apa atik sewan-sewanan iki. Ya wis tokno lah, aku sungkan ngetokno. Tapi aku janji ya. Wong peno baku dulur ya. Iya ya. Ono sepeda sing tapi ojo sisuwe. Lah apa sih sisuwe? Sampeyan iki aku ape tuku mes. Alah aku metuk gurune terus balik ngono lho. Jare daftar. Ya daftarno ta. Iya. Wis datek guneman tak peduli aku balik ngono lho. Kalau wedi tak ilangno lho. Piro regane sepedamu? Lah larang omahku ta. Kalau ngono dolen lho omah peno dolen. Lah tukang sepeda. Omah di wong omahe pramuka kok. Wah, pancen peno aku. Pancen ulo sawa peno iku. Oh, Wis ono ta. satu ke. Ah, Kono beli anyar lho. Beli anyar iki. piro tuh iki? Hah? Piro kon tuku iki? 500. Iku bel semiran iki. Wong bel semiran tang blontang. Iku anu iku. Apa? Anyar. Iya, gak ursine nih. Apa? Kandekane ya. Iso muni lah wis. Ya wis tak gawane. Wis sadel tutupi sadeli lho. Iya. Ku pas ngelis tutupi gak ono sadeli. Heeh. Ayo. Iki mure lang situk lho ya.
Ya gek sampean dadekno anu. Masalah rek. Lah wong bapakmu merinci ngono. Aku ngerti masa aku nyeli sepeda. Budale tak cilik nggawa sadel bali gate sadel. Ya tak ngono lah. Ya apa sih bener murah ilang sisi tapi tak paleni kawat ta. Gak engko tak gandenane mur bapakku corok. Lah iya. Wis tanggep bantu anak yatim ngono lho. Kok ngene. Cak, peno kapan bonggo, Cak? Peno kapan bonggo, Cak? Kandhane. Biane aku gak kira nuka ngombe. Wis tak tinggal. Oh iya. Iso ta iku numpak. Bisa numpak peno, Cak? Kon dhisik numpak. Iki lak wis kon kekno aku ya. Dikekno terus ele, Mas. Ya yo tak sele. Iya. Soal tak tumpahi tak gendong urusanku. Kon gelem ngetutno aku. Gak apa pedo. Kon tidak balapan kaya apa? Gendeng mulai wajane ya. Aku numpahi kon mlayu ngono ta. Jajale nang jajale. Kanyane balik tak jopo. Balik jopo. Oh, tapi kan ya. Cek. Nek perlu jajale ya. Hah? Tapi bane delok lho, iki bane denlop lho ya. Bane denlop pas kono uruti bane kok. Iya, tapi mar setan. Iya. Iya ta, lamar setan ta. Iya. Wong apa sih? Kok pas iku sing mburi. Ya ya mene mbeno cek tuku ban biasa. Tuku ban atos iki lho, gak ngumpul-ngumpul. Kayak dokar. Lah iya, kono mosok gak ngerti, ngiti-titik. Ya wis. Bawan. Pas sing mburiku. Kalau penenge ditangkap dari jamanan. Wah, ya apa lho. Ojo digerak sarae suara. Lho. Iso lho. Waduh. Wah, rusak temen sepeda iki rek. Waduh wong nyinting ngono rene. Katane kero wis tak kene. Lah teropong kok jaran ngono rene. Teropong gak ireng, gak coklat, abu-abu. Waduh. Dik, bapak warnane dulu. Gak mungkin didol ya. Yo, asli aku ya percaya, Kak. Iya. Ayo dicoto mburi kene. Ayo. Mlaku ae. Wah, aku gak di kendaraan. Aku mau nurut kali ae. Kon tak kinder kali. Ya ketok ulune jebok takon. Ketok ulune pitik malu kok bodol. Kon kiting nang ono mblek pitik lah ngono ta. Kon kiting kae kon. Ngono sapare biasa mbubuti wak pitik. Pitik sapare iku masih mbubuti ya gak satu ku pitik iku. Lah kepek tanggane. Gak dek lah objeke nok kono. Ya iki dodol pitik, Cek. Iku lho apa ana pitik-pitik dibleng. Cek kan bagian mblek pitik. Kok dhek buru wulune tok. Ya, dhek ngapik wulun tok ge kemocing apa? Oh, bagian perusahaan kemocing deh. Iya. Tapi ngawur iki wulune kucing gawa. Ya tapi kucing garong. Kucing garong kok. Bener iku. Ya apa kabar arek? Oh, waras, arek. Main di? Pak, main di apa tuh kan? Pak, main badminton ta? Lho, gak ono arek kok main nang ndi ae saiki. Oh, main ta? Iya, enggak. Oh, main dhewe gak kena rilen kon iku. Sing nama Josari sapa saiki? Kok iku takon sapa sih lho? Kok nang Josari Ya mbo arek sapa ae kono. Kon mlungkuk. Lho kok sapa? Iku sapa numpak sepeda? Numpak sepeda lho kok serotakku mendem mbek. Oh, cak blontang. Numpak sepeda kok mungker-mungker gak karuan. Iki ta, pancene gaya, tanpa gaya gak ono maju. Iya. Aku junjungan tiba ping pindho. Pancene lulu dalan. Udan-udanan. Tapi gak apa-apa sepeda gede. Kono aku wis tuwa aja ngebut-ngebutan, masih sepeda biasa lek tiba ya lara. Lah apa cuculan wong. Wah ya, wong aku dhewe sempoyongan kok. Lho. Tapi lek sepeda kok gaya pun iki, gak maju ngene iki. Setire iki waliin, dalan isor diwalaki anak, koyo balap iki, ngono lho. Dadi aku nyetire koyo kejerungup. Tapi slebor iki bukaan arek saiki gak slebor. Oh, ketok. Tutup ban gak asih saiki. Rime di gua. Ngono lho. Lek katek ndadak sikil didukno ngono lho. Nek ngerem sikil didukno ndok ban. Ya wis tau tak buat pisan. Ta ya. Tadi aku kena diuji.
driji coplok situ. Aduh, kok seneng ae. Oh, dadi sadel. Lho, ya apa? Kurang maju pno iku. Kurang maju. Iki numpak sepeda gati sadel. Nah, sadele coplok disowon. Ya, sadele disowon. Disowon terus pernah numpak iki. Terus numpak iki. Iya. Sing gak ora sulapan. Sulapan ngono. Iki lho pelulange sadel sapa ten? Kari pelat ya. Tadi pelatih. Maju iku tumpak ana lungguh ana. Oh, ngono. Iya. Kok niku dhuwur sapa sing ngene? Sing pinggir. Sing gak lungguh pelat ta. Kayak sempu. Oh, kayak bantal. Nah, bantal lungguh ana. Iya, nek iso ditambahi golek Iya. Oh, kon jangan ono Ah, beres sepeda jet iki. Iya, apa? Ijo. Iya, pancen. Iku lha apa balik kok tompo ae? Hah? Balik kok tompo ae lha apa? Kate Kan bau dhewe. nolekno baut barek mure gak anu. Iya meng tak taleni pedot-pedot ae. Iki coplokan gak pedal. Maju ra iki. Gak pedal Gak pedal. Lah terus dipancik ndi? Loh, disorong sik. Hah, kanggo joglek tok iki lho. Terus ditumpaki wis aku. Are iki cah entek iki gineman. Lho, oh, gak maju blas ngono. Lah nyorong sepeda terus wong aku asemae. Lah pedhotno kono aku. Iku nek kapan ngengkel dituntun. Nek kapan jojok ditumpaki. Reme disoplok jojok terus ngono lho. Tapi nek repot-repot tuku nae mari. Timbangane kon muruki aku terus. Gak ngono, saiki ya, lek reme gak patek makan, nek jalan iku njojlok, kudu larat. Peno mloro temen isor ya. Sikile ditepakno lemah. Sroet dadi iso ngerem ngono lho. Digocer lemah, mandat sepeda. Sepeda mandek. Sepeda mandek. Pokokku gesek. Kok dhewe. Kok mulo soro tok ae kok dhewe. Gampang wae sepeda peno gak reme. Gampang sepeda jojok gak direm, gak iso ngerem. Klambi dicoplok. Nah digubetno nang ngene sepat. Mandek sepeda. Aku gak klambi. Iya sing lho. Jangan apa dhewe iki sepedaan iki ya ta. Oke, sing gak rusak kan wong daya. Wah kok niku. Kae ngono. Dadi kabeh wis tak peneng kabeh sepeda. Tapi kabeh otot-otot lah. Apa sih otot-otot? Undangan iki. Undangan otot-otot. Cara kudure ku otot ya. Diajak iki. Iya, aku kan gedekan barek Pak Mai. Wong Madura lho. Ya balik notok gak apa-apa. Hah? Apa nek godhong otot? Godhong otot. Kon kaya nyebuli ta. Otot-otot iki buruan. Ate gowo ke susu. Iya. Iya, terus ya apa? Lah makanya aku ya njaluk tulung kono pancene iya ta. Utang duwe. Utang duwe. Ya tapi ono tanggungane. Gendeng ta aku gak wani. Kok ndi sing ono? Iya ya sak. Lah iki ngene lho. Sepedane kabeh tak sel jane. Sepeda. Iya, ya sepeda iki ya. Ono ndek pira sih? Kurang pira kono ono ndek pira? Aku ono dhuwit 40. Ya iku tak silie. Heeh. Tak sile sepeda iki sing gawa aku. Iya. Iya galakno Kartolo. Iya, aku nggo pensil ae iya. Iku padha kon berseni aku. Wong aku iki butuh dhuwit, malah dhuwitku kon jaluk. Masa bawa 40 kurang. Iki ben jane dipek tonggo sebelah. Iya, pira? Lho dipek. Hah? Lek dipek jogekno lho. Dituku. Oh, dituku. Pira? Dina pira? Aku njaluk 5 juta. Pira-pira? 5 juta. Tak durunge dodol sepeda, periksa nang sumber porong dhisik. Iya. Dadi dendeng ta waras lho. Kok sepedane njaluk 5 juta. Tuku ndi? Iya tak tukune wis. Iki delokno apa balung-balungan iki, Don. Lho, balung-balung. Kene tukune. Pira-pira? Hah? 20.000 wae. Heh? 20.000 wae. Oh, wis takone duit 50 lah wis bapak aku. 17,5. Ditulis kaya apa? Mau. Kok iku tuku trasek kaya apa iki? 17,5. Wis 30 tajam Ya, kono. 30. Ya, padha kanca. Kapan sih? Wis dua ono ya. Dua ono dek. Piro 30? Iya ku lho. Sing duwe sapa kok? Cokran. Aku. Ojo diroyok ngene iki lah. Cokran. Aku iki. Lu enggak tahu re sepeda. Oh, rebutan ae. Wis ya. Iki duwe gawon 20, tadi kurang 5 ya. Kurang 5. Kok 5 tak beduk nang Marono. Kon jam piro kono? Wis tak aku sak jam-jame. Lho, sailinge ta? Iya. Ya. Dadah. apa? Sesuk aku dhewe. Ape tuku mes, ape tuku. Waduh.
pesirek kon iku. Kon tengah embong ae. Mosok kon ku gak ruweng. Gak wong. Soale gak direm lho. Ranking contoh daluan. Karo biasa ae. Lho lah kon delek anyar iki. Anyar. Lho, saiki oleh ndi kon iki? Lho, tas tuku. Aku sing tuku. Ojo bringisan kon lho, ojo bringisan temen lho. Aku sing tuku kok. Aku wis tuku iki ngono sepeda iki ngono. Pawur. Aku tak tuku sasine Kartolo lho. Tuku nang Blontang. Hah, tuku nang Blontang. Tuku Blontang. Iya. Wah, kurang ajar kintel ya. Lapo? Ngene lho, iki sepedaku. Tak Blontang nyilih sepedaku. Iya. Terus dijol kon, ngerti ya? Lho gak ero Gak urus. Oh, kalau sarus kene sepeda iki tak ngono. Oh, ngawur ae. Lho, iki lho. Tak bener ku ya apa iki, Cak? Apa lah kok mendili? Apa beli? Lah urusan apa kon pedili? Pelak nyilih sepeda memang. Lah ya nyele. Ganti sepedae. Lah kon celeno. Iya. Lah jare tak balekno. Lah apa kon takono? Lah iki ana dhewe balik aku ditakon iki. Lah tak balekno. Ganti sepedae. Engko dhisik ta. Kok dhisik ae. Kok petenteng. Lah apa kon petenteng? Ayo, Arane petenteng sepedaku nduk arek iki apa? lho arek sapa? Sopran iki apa? Kartolo. Padha nyilih kok dolang sopran ngono iku. Ayo, kon lah tak kekno kono. Lah kadol kon. Ayo. Cetek kenapa gak kon ganti? Barane ketara ae. Ya ganti cetek. Tapi ganti malah. Aku ora goblok. Ganti, Mas. Lah opo sepedaku cetek diganti lha opo? Saya gak ketara. Oh, tidak ketara. Ketara temen nipu aku lho iki lho. Saiki terang-terangan ae bener medenteng niku salah, medenteng kok salah. Anu, salah pementen. Kok iki apa? Iki ne sepeda sapa? Sepedaku. Lah iya. Terus posile. Tak sini tak beli iki. Lah iku bener salah iku. Sekarepanku iki bener. Salah iki, sing salah iki. Salah apa salah? Kok gak koncet maneh lho iki. Sepeda wong liya kok dicek maneh. Pokoke nek ngene aturane tak terima, Cak. Tak repot polisi. Sebentar polisi nek ngene lho. Kon repot to. Iya. Ayo. Sepurane aja. Ayo, duwe. Paling kene. Dia apa? Cek pundi? Iki sepeda jalu gak sempan. Lah duit pundi to peno? Lah mang kon dekek ndi lho. Padone tuku peno nang. Sing piro? Sing 20 sawi. Iki lak duit teko Kartolo. Iya. Kok lak duit aku 5. Ku pura ya di sepeda. Ayo. Halo, sepeda balik. Tak wis. Aku gak sengkolo. Potongan kaya nyai ragi.